Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinebekten Bapak sekolah ingkang pantes sejursana, Bapak saha Ibu guru. Ingkang kinurmatan Bapak tuwin Ibu karyawan lan siswa saha siswi SMA Negeri 1 Panggul ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kita ngaturaken puji syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Amargi kanthi rahmat saha hidayahipun kita saged rawuh kanthi keadaan sehat walafiat. Boten kesupen sholawat saha salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita arep-arep syafaatipun ing yaumul akhir. Para tamu ingkang wilujeng, saderengipun ngaturaken pidato, keparengan kula ngaturaken pirsa. Nami kula Intan Dwi Maharani, kelas 11 IPA 4, absen 17. Para tamu ingkang wilujeng, wonten ing kalodhangan ingkang bungah punika, kula badhe ngaturaken pidato kanthi irah-irahan wigatanipun pados ilmu. Para tamu ingkang wilujeng, kaya sing kita ngerti, kawruh iku penting banget kanggo kita. Ilmu iku penting banget kanggo urip kita ing mangsa ngarep. Ilmu iku migunani banget kanggo nyengkuyung kabeh aspek urip. Kanthi kawruh, urip bakal luwih gampang. Kanthi kawruh, kita bakal urip seneng. Ilmu uga bisa bantu kita ngrampungaken masalah urip. Mula aja nganti mantesi anggonmu golek ilmu. Ngedekake cakrawala ngluwi wates kegiatan pamulangan lan sinau ing kelas. Para tamu ingkang wilujeng, kita bisa sinau macem-macem perkara sing nyengkuyung urip, kaya temasak, tani lan liya-liyane. Uga gawe wektu kanggo maca buku, koran, internet utawa majalah. Iki bakal luwih apik tinimbang buang wektu buka barang sing ora penting banget ing internet. Utamane yen sampeyan mung ngamati lan ngadili uripe wong liya. Para tamu ingkang wilujeng, kajawi punika kita ugi saged pikantuk ilmu saking rembukan kalian sederek kanca utawi tiyang sepuh. Kathah piwulang ingkang saged kita pendet saking kawruh lan pengalamanipun tiyang sanes. Mula gunakake wektu sing paling apik kanggo sinau. Aja nganti getun merga tumindakmu ora ana gunane. Mekanten atur pangandikan saking kula ing dinten menika. Nyuwun pangapunten menawi wonten tembung ingkang nyinggung. Matur suwun sanget kawigatosanipun menawi wonten kirang langkungipun kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.